Pak Bastomi sing di. Niku sing ireng. Matane. Lha kowe dhewe ireng kok sangu apa kanggo manten. Mono. Arepe nuturi apa wong keluargaku dhewe murat marit. Astagfirullah. Aku lho. Pak Is Bagi takjil. layakno raine kaya kolak bocah. Masa Kola matamu. aku pane ya tek ndang dibayar to, Mas. Bayar matamu. kok nesu ki lho. Bayar wis bayar. Apa to iki? Pucet to bayar kerupuk berang. Lah kerupuk ki regane ra yo. Lah kuah mie. Lho kowe syukur lho. Lah kowe syukur apa ora? Syukur. Ora apa-apa wong ki bunga Sampe rasane lho, Mas. Dadi wong ki ngetokke dit terus rasane marem. Mosok 350 oleh kerupuk upil sitok. Rumah saku. Central lock. Nggih. Kayak mobil sapa kae? Engko kayak namu. Mboten wong kula mboten enten remote ya. Ora nek kluduk. Kula gandol truk iki kok. Kok enggak dolter lho, ora numpak mobil to kowe. Oh, kritik numpak mobil. Nggih no. Mobil apa? Nggih ambulan. Lho kok ambulan ngono ora tak amini maci lho. Mboten ngarepe ambulan terus lo ngiting ki. Oh ning burine. Alhamdulillah seger waras wong bagus. Amin. Dalu mriko awake dhewe sowan luguripun mapan dalem agung Pak Ali. Matur nuwun, Pak Ali, Bos. Pak Ali Bustomi. Pak Ali Bastomi. Leres. Sapa, Bos? Pak Ali Bastomi. Anu kakek. Apa kok kakek iki? Kowe iki kok kakek iki mangsamu. Tak kuwet. Sing kagungan kersa iki Pak Ali Baskomi. Lah iya, kuwi nama akrabnya, nama familiar iki kakek. Kowe kok apal to? Enek perpanjangane to. Gak. Kuwi kakek tua kuwi. Maksudnya panggilannya kakek. Kakek. Parapan. Nggih, iku familiare kakek. Lah kok roh kowe? Loh, wong kula kalih Pak Bastomi menika kalih kakek menika kanca bal-balan kok, Bos. Lho, kanca bal-balan. Loh, Neng ngendi? Mosok kakek iki ya sik mampu dan kuat. Biyen tahun 82, kuwi satu leting karo aku. Lho. Ya. Iya. 82. 82 iki biyen olahraga. Olahraga, iki satu leting biyen bal-balan karo aku. Bal-balan. Iya. 82. 82, Pak. Lah kowe lahir tahun piro? 82. Loh. Mosok bayi lahir tenger langsung bal-balan. Nok delok. Lah wong kakek iki skillnya luar biasa kok. Ibuku mbiyen penggemar kakek. Wah itu pemain bal toh Pak kakek iki. Kakek iki pemain bal gelandang mbiyen. Gelandang apa? Loh, gelandang kanan. Awakmu ya gelandang lho. Aku gelandangan mbiyen aku mbiyen. Kok gelandangan piye tok? Ya ta. Nuwun sewu lho, Mas. Panjenenganipun Mas Joko Ludunglo dados katresnanipun Pak Ali Bastomi. Pak Ali Bastomi. Oh ngono. Nggih. Lah sebabe Saking tresnane kalih kula. Niku Pak Bastomi kakek menika kulino ndelok YouTube. Oh kakek ini. Lho nggih no. Golek-golek berarti acara. kulino nonton YouTube. Kulino nonton YouTube lan kulinone iku sak kala niku kan ngelokne jeding. Saking tresnane lho. Kula niku lek ning maine ndi biyen lho. Heeh. Sakala sing kula undamono kan jeding kamar mandi. Heeh. Saking tresnane ben ra dilolokne dikene jeding ending panggung barang sakniki iki lho. Endi? Lah Iki wis maune ya wis lenggang. Wis enek ning kono kaya. kan Dhisik jedinge karo panggunge kaya. Tapi beda karo padatan, Pak. Maksude Jenengan kalih kula main ning Boro wis bolak-balik. bolak-balik lho awake ning Boro iki. Lagi bengi iki ndelok penonton sing ning jaba tembok iki ndelok wayang kaya wong ndelok pencak dor iki lagi bengi iki aku wis. Lah nyang apa? Kowe iki aja. Kowe enek anu to, enek barikadene ngono ta. Pangapunten, Pak, pangapunten. Pak tutup. Baskomi kuwi pancen sembarang lak digawe ora dhewe. Iya. Sembarang digawe seneng karo tangga Lho ya kebersamaan kok ya. Kuwi jenenge dana rasa kok. Jane pager ki maune ya arep dimbrokke. Heeh. Ning gandeng mikir kok nutut ora becekane iki lho ngono. Pak Bastomi ora mikir kuwi. Ora mikir tak wong awak melek karo aku sik suwi aku kenal karo kakek. Mila to, Mas. Kakek ki ora berharap becekan. Nggih. Tenanan iki aku. Lho iki benjane piantun Serawung kok. Piantun iki piantun Serawung, piantun iki piantun Grapyak, piantun iki piantun sing semanak sing seneng sedekah. Lah gene kowe ya Loh, kene Mas Gareng. Tidak mengharapkan sumbangan. Tidak berharap apa-apa. Nggih. Orang ngarep-ngarep becekan. Pak Bastomi kakek iki. Ning rek bojone aku ra mudeng aku sira. Tak sewampluk rumah saku. Awang buke kuwi malas piye to? Sampeyan ki ra ngerti sak sok rokokmu apa ya langsung dikawisi. Iya, toko. Rumah saku. Ombenamu apa ya langsung digolek. Langsung enek. Wong Pak Alimno nun pangapunten. Grapyak semanak ora mitung pira kae probio demi kebahagiaan ingkang putra sing dadi manten Mbak Indri kalian Mas Fitra. Nah,
wayangan, dalange ya Rudi Gareng kok Blitar. Terus? Lawake Ya, ya saka Blitar, saka Ponorogo. Jih. Ya jali Nah, kurang penitine Peniti. saka Blitar. Terus sapa ki? Gak percaya aku nek penitimu kok Blitar percaya. Lah nyang apa? Nek musisimu gak percaya iki. Lah nyang apa? Wong iki tak buane mau kliru kok. Wong munggahe dudu kuwi. Sing kleru ke mau dudu dudu pemusik. Nah, sing kleru Sing kleru mau lambene Rudi Gareng. Lah ngono. Wayahe. Nah, sing kleru pamer sapa? bojo. Sing kleru sapa? Lemun Sing kleru sapa? Sing kleru genano. Kamu kok undang-undang cakra budaya, yen Heeh. kleru iki aja dijak. Bener Sing aku kleru, setuju. Ora Ojo dijak. Kuwi undang-undang. Sing kleru sing sinten wis iki wau? sing kleru aku. Sesuk tanggapan aja dijak. Sese bos, Sik. bos. Lah nek nganti kuwi ra dijak. Loh, iki menjaga kualitas dan kuantitas pementasan loh. Iya jenenge Rudi Gareng lah dalang to, Mas. Lah, ngono. Lah nek nganti undang-undange ra dijak, njur sakmene kae iki terus nabuhi sapa? Lah jali. Lah terus aku moro dalang terus ngono. Cacah ora do mesti moro dalang neh, ora do ngono. Iki terus nyindeni sapa? Cacah sinden-sinden pokoke aku ning luar Jawa kok moro dalang. Moro dalang neh. Ya kancane rekoso ta kowe mangsamu. Rumahku kok Kula ya. nyuwun pangapunten lho, Mas. Heeh, ora kemung padha bojone. Cik, Pamer bojo, Mas Pri lek ngode aku. Nggih. Malah Mas Pri lek ngode aku malah kleru. Sing salah apa? Mas Pri. Aja dijak sesuk. Kuwi lek ngomongi aku ora pamer bojo, ora kangen bojo enggak. Apa, Pak? Bojone sapa? Ngono ae lagune. Apa enek ya akhirnya tak karang kangen bojo. Kula nembang niki lak nuwun pangapunten. Apa? Tapi sampean hebat lho, Bos. Piye? Lho hebate Sampean- piye? Sampean ki beda karo dalang Tulungagung. Kok saged Mulane- Kowe aja bedak-bedakne lho. Saya tidak Aku membeda- karo kanca-kanca dalang Mas Eko. Eko, Mas Minto. Ayo. Kula iki ya apik. Plekku lho, plekku Aku kabeh. karo Pak Eko, Pak Minto, Mas Sun, karo wis dalang Mas Daru ki apik kabeh. Oh iya. Tapi sampean ki termasuk sampean ki memberi gebrakan pada malam hari ini. Kok gebrakan apa kuwi? Saged. Dalang ning Tulungagung. Ah. Nggih. Iki ben ketok laris. Iya. Duwe Doorpress. Durpes kok ora ono, Mas. Lho, TV 14 channel kayak Doorpress. Matamu. Eh, Kae monitore Mas Gareng, Oh, gitu wah. aja. diangkrek kan monitorku. Kae monitore Lek tukang tuku kredit syuting. urung pok wis arep dumke wong kaya. Oh, ngono kuwi kudune sampean ki malah piye carane ben panggunge Mas Gareng kuwi sansaya Ketok. ketok kepenak. Mergo Ah. Pak Ali Mukti kuwi anggone leh. Pak Ali Bastomi. Lah iya. Kowe iki. Kok Ali Mukti kuwi kok Kritik kok ya padha ae. Kuwi ketu- Bengi iki awake dhewe kudu mrada karo Pak Bastomi. Sing salah sapa? Salahne. sing salah. Ora tak jak wis sesuk. Wis Kowe salah kok saiki kejem banget lho. Mas aku. Iki Nyuwun pokoknya kudu- pangapunten lho, Mas. Ha terus Pak Ali menika nglenggahaken keng Iya. putra Nah. kene. Halo, kakek ngono. Kalih kula. kok kakek Loh, wis Mas aku. kalih kula plek wae. Kaya plek kowe iki. Kenal tahun piro kowe mau? 82 Pak Ali Bastomi, Pak kakek Kowe kenal lahir batin karo Pak Lahir batin Pak. Bastomi? Nggih lho. Tenanan. Lahirnya tanggal piro Pak Bastomi? Pak Bastomi. Ayo. Pak Bastomi ki Lahirnya tanggal piro nek pancen kowe Pak kenal? Bastomi ki tanggal 11. Hobine apa? Hobine Bal-balan, apa? bal-balan. Hobine bal-balan. Bal-balan. Senengane dahare apa? Senengan soto. Salah. Senengane dahare apa? Soto. Salah. Napa? Senengane dahare sendok. Kowe to mangan pecel nganggo soto mesti ngangge sendok. Nggih mut-mutan. Salah. Apa? Sing Apa? bener ku ora sendok. Apa? Tutuk. Apa kuwi? Eneke sendok nek ra duwe tutuk, ra duwe cangkem. Oh, maksudku ngerti. Salah. Sing Apa? bener ki ilat. Kok iso? Enek lambene lan ilate sapa sing mlebokne. Nah. Ya ora ilat tok. Apa? Ndas no. Kok iso? Lah nek ilate tanpa ndas, apa kuwi ilate ning kene tok? Ya ra iso no. Ya weteng no. Lho kok iso? Ya apa, Lho weteng? nek dilebokne nek wetenge pre-bablas rene. Lambene aku jebles wae. Aku ra melu lho iki, aku gak aku iki. Pangapunten lho Pak Bas. Pak Bas. Panjenengan kok kula acungi jempol Endi Pak Bastomi sing Loh, ndi? niku sing ireng. Matane. Kowe lho kowe dhewe iki ireng kok ngelokke kono ki lho. Lah ya kanca iki aku ngedekne IFC, Pak. Apa kuwi? Ireng Fans Club niki. Mas aku. Pak Ali menika pangapunten. Heeh. Piyayine kuwi aja sok nun sewu lho. Wong ki saiki ana undang-undang IT dan ada undang-undang tindakan yang tidak menyenangkan. Heeh. Pak Ali menika kagungan kersane wujude mek menapa tujuane napa to? Tujuane apa? Tujuane ora pamer, tujuane ora sombong. Betul. Ora ngentek-ngentekke duit. Betul. Ning tujuane nglumpukke keluarga, nglumpukke balung pisah, dijak seneng bareng, dijak syukur bareng. Heeh. Niki
Mula wong duwe donya, duwe pangkat, duwe derajat, diwene luweh anggone leh kagungan arta. Ki aja ming trima dipamar-pamerke tok. Ya ngene iki bukti pali. Iki jenenge Bastomi. dana rasa. Leres. Mulakno demi kebahagiaane Kang Putra gelar wayang kulit. Mula sing diarani ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat. Akhirat. Niki benjang menawi dados jasad insyaallah wonten ing swarga uripe mesti nikmat. Heeh. Mergo apa? Gelem maringi dana rasa karo Dana rasa. sapadaning umat. Iki jenenge ora lokak malah Kebak. kebak, Iki lho. ora kelong malah bombrong, ora wutah malah Wutuh. wutuh. Kula diceluk bapak ki kon bupak, yen Nah. wis duwe putu diceluk mbah kon tambah. Mm-mm. Lah kok mbolokke ireng rumangsa kuwi pancen Iya, toh. mat-mate ya tenan. Tenan, Pak. Aku salamanmu kok kaya nggih stalking. Tambah ono gilap ngono rumah saya ora cetha Iki lho, di Pak bakuan dalem. Pak Ali Bastomino pangapunten. Ah. Beliaunya itu fair. Fair. Arep di piye-piye nek wis duwe julukan. Heeh. Berarti srawunge kuwi amba. Pokok bermasyarakat kok jenenge ganti. Ganti. Ganti karena julukan lho kuwi. Srawunge mesti jembar. Heeh. Niku Pamane aku Rudi, celuk aku Gareng. Gareng, ngono. Kowe jenengmu Dwi, celukane Klitik. Klitik. Heeh. Aku Kowe pamane jenengmu Sony, celukane Mentel, pamane. Sapa? candu. Klutuk. Tapi serawung, heeh. Jenengan iki ngoten niku jenenge ngerah lara atine wong niku nggih ngeten iki. Oh ngono. Wong padha-padha sak dulur lho. Mbok ya Heeh. aja nganti Nah, omong nyonyok penggaling liyan. Omong ana. Piye? paling Aku nyonyok boten- piye? Aku nyonyok babakan apa? Lah kula wis apik lah timbang niki kok mentel iki kok iso. Niki mboten Sony utawa aja kluthuk mentel lu mboten. Aku ki jenengku Sony, celuk familiarku ki ning omah Cawet. Ya ora kepenak. Mulai Mentel kan- ki men cementel nyambut gawe. Mula lak Mbak Indri kalian Mas Fitra. Heeh. Niki anggenipun dados temanten. Nah, manten iki diulas kaya ngapa didongake muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Mula sing dadi manten antarane Mbak Indri kalian Indri. Mas Fitra. Niki kedadipun paringi bekal utawa sangu. Lah. Sangune apa ya kuwi tutur-tutur, Lah, iki lho. ular-ular. Nah. Tindak tanduk pangucap sing becik. Lah kepiye ben manten kuwi duwe cekelan? Ayo ndang ngomong ngono. Ayo tuh, Ngomong ngono. kowe arep ngewehi sangu apa kanggo manten? Ngono. Arepe nuturi apa wong keluargaku dhewe murat marit. Astagfirullahaladzim. Kowe iki rene iki dibanggak-banggake karo dulurmu lho kowe iki. Mboten kok tegese tutur-tutur kok Ngono lho. terus kembali ke dalam diri pribadi intern keluargamu mboten. Ya tapi kan kita itu sebagai manusia itu yen iso nuturi kudu introspeksi apa yang kita hadapi, apa Aja yang nganti kita jarkoni ngono kae ta. Lah, nggih to. Lho, ning Arepe biasane- nuturi apa wong keluargaku dhewe wis murat marit. Aja nyawang keluargamu. Sokala apa sing dadi pangucapmu iso dilakoni tur iso mandi. Kuwi sokala iso dadi berkah omonganmu lho. Mbah, mandi ki apa masamu ki ora opo iso dadak mandi nyapa to. Loh. Maksudnya ki kowe iki ndonga nggih manten iki lho. Aku ndongakne anakku ora mandi, Pak. Tak dongakne anakku muga-muga dadi anak sing bener nyatani nakal. Kowe ndongane anakmu ora mandi. Ora mandi. Berarti raup kowe, ora mandi. Aku ya ora ya ora mandi ketep, Pak. Masaku. Wong jenenge ngomong Ngene, iki rasa ngene. angel-angel, Mas. Ngene. Ini lho. Rasa angel-angel. Mbak Indri kuwi lak yaine sing kae ning Oh, Ati iya. Lawang. Kayak- Sing kakung ya nom. Ya. Lah. Ngene. Bocah nom iki sakala manten anyar ki dituturi kaya ngapa. Iki sakala ndak digagas dirungokne kuping kiwa, ditokne kuping tengen. Oh kuwi biasane ngono. Biasane ngono ki. Wis to, diapa-apane wong lek lagi seneng-senengi diomongi kaya ngapa ora bakal digatani mergo paling seneng-senengi. Cara geni sik mobal-mobale. Sing mubal-mubale. Ning aku meling karo teman kekarone. Kowe oleh seneng ning ilinga jaman kowe susah, yen kowe pas susah ilinga jaman kowe pas seneng. Oh. Jadi hidup itu akan balance. Apa? Hidup Bahasane. akan apa? Horen iki apa? Horen piye to? Anu, sampeyan saya gondrong kuping iki gumun aku. Masaku. Ora lha kowe iki ora cetha hidup kok saya beren. Balance itu seimbang. Oh balancing. Nah, ngono lho. Balance Ngene. kaya ban wae. Lah iya no urip ya kaya ban kok ben ngono ya. Tak tuturane, aku lek mbok kon nutur tak tuturane. Omongono. Aja nganti Bagi pas. ngisini-sini lho. Gak. Iki soalé awakmu ki panutan, tatanan, tontonan, tuntunan. Sing lanang. Tatanane panggung wis apik, tontonane ya wis becik. Lah karek tuntunan. Nah, wis Kepiye besok tuwekmu ki yen iso dadi tuntun-tuntunane anakmu ki? Nah. Sepas. setruk piro sama aku iki?
tuntunane iki lho Mas Le kok. Mas Muhammad Fitrah Ramadan. Nah kuwi jenenge wis berbau religi. Iki Muhammad. lahirmu poso mesti iki. Ya, poso ya. Gitu. Wah, kemeruh. Nggih, padha. Kemeruh. Nggih, padha karo anakku. Anak Kok iki kita nek barokah lek pas dijenengi. poso, iki mesti lahire Muhammad Fitrah Ramadan. Mergo pas ulan Ramadan ulane poso. Padha karo anakku pas ulan poso lahire, Pak. Ya mau jenenge Pak, sing jenenge- berbau religi. Berbau Ramadan. Ramadan, nuansa poso. Nuansa poso. Apa? Faiz bagi takjil. Aku lho. Pak Faiz, Bagi takjil. layakno raine kaya kolak bocah iki. masa? Kolak Iya. matamu. Aku Lagi Ora. Ora ini kaya dawet tok kolak iki. iya iya. Faiz bagi takjil. Mas kolak. Mas Mas Fitra. Aku latah. Aku sing mulatah lah. Mereka piantun anu tuk Dawuh. iki mantene lanang saka ado. Loh, endi, Pak? Saka wewengkon Situ Bagendit. Ngendi? Situ Bondo. Situ Bondo. Situ Bondo ki Brangwetan, Brangwetan. Pasuruan Probolinggo, Nah. Situ Bondo, Terus Jember. Jember. Lah, iki sing darane mulane pas Indriyawati Karomah. Karomah ki wis nemu basa sing religi, ketemu karo Mas Muhammad Fitrah Ramadan ya wis ketemu religi. Ulah pinter men. Insya Allah kereligian dalam jiwamu itu besok akan bisa membentuk keluargamu yang sakinah mawadah dan warohmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ora sadhe ngono. Sing lanang enek syafaate saka Kanjeng Nabi Muhammad. Sing putri ya ana karomahe saka agamane awake dhewe sing direksa ana ing jiwane Nah. dhewe. Heeh. Karomah. Apa meneh maratuane Tole Muhammad ki jenenge kakek. Kok gak imbang to? Loh. Mantune Muhammad putrane kok Kakek iki ya panggilan Karomah. akrab Loh, lho anggene. kakek ki panggilan akrab. Kakek ki lek basa Indonesia, basa Jawa ki mbah. Pini Mbah sepuh. Kung, Mbah Kung. Mbah Kung. Mbah Kung ki paribasane mbah kon tambah kong ki aja sampe duwe jiwa kumalungkung. Oh. Dadi yen temanten kekarone iki lagi dedapan bebarengan, aja duwe jiwa adikang adikung, aja duwe jiwa sing kumalungkung. Tegese andhap asor bermasyarakat hidup nyawiji karo sapa-sapa sing gelem nyawiji. Serawung lah. Serawung. Lho, Pas Gareng. Nggih. Kene tak tuturi. Ya. Rungokno. Wah, nyeneni Ora manten, kemaki, nyeneni ora kemaki. manten. Ah, Kowe iya. mbiyen rabimu ki ya ora dituturi. Loh, Ning nyatane oh aku dituturi naik malah tak lokne kok. Lah nyapa naipe Mulai molane? pede pegatan kok nuturi aku. Lah kowe naikmu masalah biyen mangsane. Oh. Tak nuturi. Omongno. Mbak Eh. Indri karo Mas Indri. Mas Muhammad, Mas Fitra. Telah. Ngono. Nek wis dadi temanten kakung iso diarani lanang. Lanang ki apa? Lanang ki saka tembung lan ki lancip. Ah. Lanang. Nang ki saka tembung menang. Heeh. Sampean kudu duwe karakter sing lancip dalam pemikiranmu, kudu menang nyambut gawemu, murakapi keluargamu. No, kuwi lho. Eh. Diwengku karo Kang Garwa ingkang paring asma Mbak Indri Karomah. Karo Mbak Indri karo Mah. Nah, kuwi iso diarani temanten wedok. Wedok ki yen diawe kudu ndodok. Tegese ndodok ki manembah. Wong wedok ki aja sampe kumalungkung, aja sampe nduri wong lanang. Mergo sampean eling, wong lanang ki sebagai presiden rumah tangga. Wong wedok ki paribasane sebagai ibu rumah tangga, kuwi paribasane to derajat lan pakate sak ngisore wong lanang, yen wong lanang becik kudu ditutne. Lho. Ya iki lho. Kuwi lho, aja mung seneng dilenggahke ana kuwade. Kuwade ki kuwato nyangga barang sing gedhe. Kowe mbiyen ijen ora nek permasalahan, enek permasalahan mbok pikir dhewe. Ning lek wis berkeluarga, kuwade ki kuwato nyangga barang sing gedhe, yen enek permasalahan kamu harus bermusyawarah untuk mencapai mufakat. Lho. Rungokno iki. Lah kok nesu karo Nalika kowe temu mbiyen ditutke karo sak brigadianing para manggala dumas Nah. ngasta ana ning Kembar Mayang. Kembar Mayang ki cocok karo jenengmu. Lek wis dadi temanten kekarone seneng oleh seneng ning kudu eling Kembar Mayang. Mayang ki madhep manembah nindakke sembahyang. Lho, Seneng oleh seneng ning aja lali manembah marang Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. apik bocah iki tutur-tutur apik. Aku ora nuturi mati loro ki aku. Lah sapa? Ayo terus apa? Kakek tak tuturi aku. Lah wong Lah kae wis bapake mau lawas, ngono Pak. lak suwampluk pisan Kae ngawur. manten kawak ya manten Loh, lawas. sing dituturi malah manten kawak. Bapak lan ibuke ben bisa dienggo patuladan untuk contoh anak-anake. Kaya mangkono. Lho, nggih lho Mas.
Nalika panggihipun manten dipun apit kembar mayang, wujudipun kembar mayang kabentuk dening janur. Janur ki jan ki jaan nur ki cahya. Jaan ki pelaku nur ki cahya itu cahaya. Teman-teman kekarone iki insyaallah oleh pepadang donya oleh pepadang jagat dadi ratu sedina dadi raja sewengi aja seduwe jiwa adikang adikung lan adikuna kudu merambah marang masyarakat. Loh, Pinter. januripun lak dipun lengkungaken. Iya no, enek sing diarani kaya dilengkungke apa kae? Awujudipun kadya keris. Enek keris-kerisan. Wonten kupat. Kupat. Keris. Keris ki bentuke menggak-menggok. Kamu jangan sampai kaget kalau kamu sudah membina rumah tangga akan menghadapi lika-liku kehidupan rumah tangga. Oh, menggak-menggok iki lika-liku. Lika-liku. Wontenipun keris lajeng kabentuk wonten kupat. Kupat ki ngaku lepat, wong lanang kudu ngaku lepat, wong wedok harus mengakui kesalahan. Wong lebih baik meminta maaf daripada memaafkan. Nah. Tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Lho Waduh, ini Pak. kupat kuwi ngaku lepat. Ngaku lepat, Pak. Kuwi enek kupate, sok-sok enek sing diarani manuk-manukan. Enek Manuk-manukan ki enek duduke manuke. yen temanten lanang kuwi duwe manuk. Kowe iki piye to rumasaku? Ning nggih kembar mayang nek enek manuke to. Manuk. Ayo artine apa jelasno? Sing mau tuturi sapa? Mantene apa Pak Ayo. Kakek? Di manuk ora? Artine Lah, apa? mesti ngerti Manuk to. ki filosofine manuk ki miber sak nggon. Jan contoh manuk, Pak. Nah, Manuke sadurunge ngendhok, kuwi Hmm. mesti gawe susuh. oh gawe susu sik. Ngene mboten? Ya. Lah, Golek ewer. Golek ewer. Heeh. Sadurunge ngendhok kuwi mesti golek ewer gawe susuh. Heeh. Dadi contoh manuk, sadurunge sampean anak-anak kudu duwe omah dhewe. Oh. Ya ora? Ya Kudu omah sok. dhewe, ya so dalem. Ya so omah. Tak kira ki nek duwe manuk kudu sandoke. Kowe engko tak suwamlo kowe malah kono tenanan kowe lho. Lah kok Iki- ngomong ngono kok. Ki nuturi tenanan lho. Iya. Wis di omah lho. Anu Wis di omah apa urung ya wis lho, to. penting lho bos iki. Heeh. Senunut. Fitra. Sama wis di wis gadah griya. Pun, ning ndi? Ning kene. Alhamdulillah. Ha. Aja mbok contoh aku. Kowe nuturi wis di omah urung kowe? Aku mbiyen rabi nunut maratuaku, Pak. Nunut maratuwa. Ora di omah. Gak di omah. Lah ngono nuturi mantene. Mulane aku wis bangga. Aja sampe nunut maratuamu. Heeh. Lek manten anyar kuwi genepe sak wulan 2 wulan nyaman kowe. Heeh. Nek luwih saka sak wulan 2 wulan, Ngenes. Nunut maratuwa ki nek punjul ka 2 wulan. Ngenes, Pak. lho, Manten anyar ngene turu to, tangyawan tangi beduk ora bakal digugah. mergo eling-eling sik kesel. Sik kesel manten anyar. Manten anyar. Aku mbiyen sak wulan 2 wulan sik enak marang-marang kok. Heeh. Bareng wis genep setengah tahun. Piye, Terus? Mas? Kamarku culi nyambik, Pak. Karo Lah sing karo maratuwamu. sing kebangetan yo sampean kuwi iso. kok iso. Engko gek anu ora kowe ora gedeng karo kowe enggak. Mboten. Artine maratuwamu kleru. Bedane antarane kowe karo nyambik ki ndi to? Mantuku sing ndi to? Ora kleru. Nah, Pancen marang aku bakul santai nyambik. Oh, Sing ora salah cetha. sampean. Kula ngeten, nyun pangapunten, Mas. Nggih. Pak Apa? Mas aku. Pak Ali menika Oh iso. harmonis kalian Keng Putra. Ya. Keng Putra juga suasananya sejuk dengan Keng Bapak. Iya. Lah sampean karo mantumu kok ora omong-omongan ki jenenge Kok mantu to? Tapi aku tak delok ya sing wedok ya. Sing Nah. wedok ki cahe kalem. Mbak Indri. Beda karo bojoku, Pak. Oh Piye? bojomu. Bojoku saikmu gelem main tangan. Sita bojomu Main tangan saikmu. main tangan. Nggih. Oh, berarti KDRT niku, Mas. Lah nyapa KDRT? Lho, main tangan ini berarti seneng sok moro tangan. Kuwi cengkiling mara tangan Nah. kuwi. Wani karo wong lanang kuwi. Oh, ora yuk, main tangan. Kuwi wani tolak nat kuwi. Main tangan, Pak. Lho, Main- langke. main tangan piye Berarti maksudnya? sok nukari sampean Sing nek nukari keke. ki sapa to? Main tangan. Lah nek gak main tangan ora ngaplok apa? Ya main tangan, tangannya dimain ning ngene dak. Ha terus? Seneng aku lho kuwi. Maksudnya? Ya iki Wis wong main- main tangan wong. Ya mek ngono kuwi ta? Bojone iki lak ra ndelengen dadi mek ngene Ya tok. mek ngono kuwi. Dier ning kene iki lho. Ngene-ngene iki lho. Gak ndelengen. Ora cetha wong kuwi aja sok kaya mangkono kuwi. Wis to, pokoke. Ayo dene kene ndonga Wis, bareng-bareng. Wis tak dongakne muga-muga Ah. temanten iki contonan profesine maratuamu, Ah. kakek iki nyambung gane tukang las, muga-muga las iki gane nyambung wesi, muga-muga sampean tetep bersinambungan atimu lan atine bojomu tetep bersambung sanganti besok tumekaning pati. Pas. Oh, las ki enek artine to las. Lho, nggih no, las iki. Apa? Las ki LAS. Artine? Lancar uripmu yen sampean bebrayan wong kekarone. Lho. Alhamdulillah wong tuamu karo wong tuane sing maratuamu tetep nyengkuyung apa sing dadi niatmu.
Syukur aja lali manembah marang Gusti oleh budidaya ning aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wajan Hablum minallah. Hablum minanas. pinter, Oh, iki. pinter. Kelas kuwi dihubungke saka apa, Pak? Listrik. Listrik. Artine listrik apa? Listrik. Listrik. Bosok ora. Wong Listrik. keminter ya ngono kuwi. Kelas listrik. Listrik ki sing apik nggo nyetrum cengelmu. Nah, Lesu. itu kan paitane Pak kakek. Les- Lesan. Lesan. Lesan itu cara berbicaramu. Heeh. Wong wedok harus sopan berbicara kepada wong lanang, semono uga wong lanang juga harus lesannya harus dijaga karo wong wedok. Jaga lati, jaga diri. Heeh. Wong ki ora usah diwedeni ning harus dihormati. Iya, iya bener. Trik, bener. trik. Trik, trik ki sok ketemu trik. Bosok. Trik ki ora kuwi. tegese temanel kekarone kudu duwe trik. Tegese metode. Oh, metode trik. Trik. Heeh. Tegese wong lanang kudu duwe trik nyambut gawe piye carane disung murakabi keluarga, sing wedok ya kudu duwe trik bisa mengatur keuangan manajemen keuangan rumah tangga. Nah, nek pengen trikmu sukses tirunan Mas Gareng. Heeh, piye? Nek ndelok wayang aja disawang limbukane tok. Ning Nah. deloken goro-gorone. Kuwi ana trik kanggo rumus rumah tangga ben iso awet. Pila? Ki tak kandhani tenan ki. Ngono. Mulai nggon goro-goro dongane Mas Gareng kuwi trike apik. Tak cakne ning ngangkring aku laris kok saiki. Ning anu kono ning Serabah, Ponorogo. serabah, Ponorogo, Pak. serabah. Piye kuwi? Piye? Serabah. Serabah. Wis rabah Ah. he. Wis sik kelingan. Nggih, kelingan Pak. Piye kuwi? Jenengan medar sabda rumiyin. Heeh. Le cakno tik iki mbok nggih omah-omah ya apik. Heeh. Mbok nggih dodolan Dodolan ya apik. apik. Delala sing tak nggih rumus dodolan. Iki Mas Gareng pas goro-goro kae. Lho iya tak metik. wedarne wong kuwi kancaku. Semar Gareng Petruk Bagong. Hmm. Ilmune tak gawe. Semar kuwi nek dingge nun sewu nggih usaha kuwi mesti laris. Piye? Tak cekel dongane Mas Gareng. Heeh. Niat ingsun nawa itu nulat saka jejeke ana ing nalika goro-goro. Heeh. Semar dasar, Gareng eneng, Petruk Celuk-celuk. celuk-celuk, Bagong sing jagongi, Sembadra sing dodoli, Janaka sing nukoni. Nah, Insyaallah kowe nek usahamu bakul angkringan, kowe donga kuwi mbok cake dodolanmu sego rega 7.000, dolen 3.000. Kuwi laris kuwi tak cake tenan ki. Wah, mbok sumpah laris tenan. Bocane ya. Iya, mula Pak Ali iki kudu dieling-eling iki. kuwi rega 7.000 mok dol. Dol 3.000 to, Bos. Wis, Kuwi ben luwih laris nek dolen 500. Wis bocane ya. Umpun. Layakno angkringmu Serabah ki meh tutup saiki. Iki meh tutup ta sing Serabah. Bangkrut to, Ora dol iki. cetha. Coba atur panglipur. Nggih, nggih, nggih. Buat warga masyarakat sinambi silaturahmi dalu menika rak wonten Kedung Waru. Saiki sok lho. Wonten wongkon ya kuwi Desa Mboro, Mboro, Pak Pak. Kakek nggone kaguan kersa. Tak goleki kanca ya. Mos. Iki maksudku kok emoh ki terus kuwi arep ning kono dhewe apa piye? Desa sing gak mulai-mulai ya kene iki lho. Apa? Boro. Wo Boro terus. Boro terus. Iki coba Dea. Coba, Kene. None Neno. Oh, pakai sport. Iya no disepoti nemen rada gagah. Nggih olahraga, nggih olahraga. Heeh, no, ya. Hei! Capek. Klambi coklat disawang kok saya nikmat. Yo. Lho, kowe iki lho. Kok iya kok? Lah wis digaweke Rumasane larase kepenak. libur kowe apa Nah. piye kok ya? Klambi coklat disawang kok saya nikmat. Bareng tak cedeki bocah iki sregep salat. Ayo. Najan sregep salat ra ninggalke tumindak zakat.
Iya. Yen tak sawang cah iki ora bakal nindake maksiat. Asik, asik. Ana bengi iki sing digawe asmane Pak Ali. Iya. Ayo plentas-plentus. Ayo plentas-plentus. Bapak Ali piyantune baik sekali. Bengi iki ngentekke ragat nglumpukke sanak famili. Aku melu ndongakne muga Pak Ali akeh rejeki. Amin. Awake dhewe aja lali dongake temanten loro. Ya. Loro. Ayo. Jajali ora ngono. Aku melu ndongakne muga awet dadi bojo. Yen wis dadi bojo rono rene aja nganti nglokro. Oh, kembali disi tak pikir ki mau. Ayo. Oh, kowe kudu golek ukara liya. Golek pangan Iki diarung tak kon mlebu. Iya, ngono. Iki sik kowe karo kritik terus. Ya, aku tak pikir. Ora. Ayo, kalah cepet yo bar iki kok iso. Ayo. Nek wis dadi bojo rono rene aja nganti nglokro. Yen rono rene aja sampe nglokro, seneng bareng susah kudu wong loro. Etiani. Kowe aja nganti bleset lho. Gak tak nurut. Syukuran bengi iki ngrawuhke dalang kiru digareng. Ayo. Digoreng. Elek titenono kowe. Ayo, Bos. Digoreng. Aku kancamu lho. Ayo. Dalang saka Blitar gagah pitek sapawakane mentereng. Apik. Pawakane mentereng saben dahar seneng dahar cireng. Ayo. Osake. Titenono nek elek titenono. Yen isuk dahar cireng, yen bengi mawi wak celeng. Celeng ngeronggot kowe iki kaya Dalang Rudi gareng ngasto sinden cacahe 7. Ayo. yo. Sinden cacahe 7, kabeh iki kabeh iya ayu. Yen mu nyawang ayu pinggir dhewe seneng guyang-guyu. Ayo. Seneng guyang-guyu, seneng guyang-guyu. Iya. Delok pawakane lemu. Najan pawakane lemu ketok kewes yen mloka mlaku. Ya kok. Kok Lakune wong lemu kan ya ngono kuwi. kaya kene gembol sekok kae kok. Bangsatku. Senajan mloya mlayu tumindake ora grusak-grusu. Mergo ora grusak-grusu saben bengi sregep golek ngilmu. Ilmu. Ayo, piye iki? Dalam piye kaya. Ayo. Iki diarung takon mlebu Iya, lho. takon Iki kowe lho sing ngegon. Ngati dia wis mulai mbok leboni. Wah, Tak leboni wis bahaya ngono. Ayo. Ayo. Aku piye iki? Kamu mau biasa aja Piye ngono. piye? Lho. Terakhir. Najan grusak-grusu saben bengi sregep golek ngilmu. Ayo. Bengi soke golek ilmu, mumpung pedhok aku bilang I love you. Kowe bilang I love you. Apa iki cinta padamu? Ayo. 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 Kowe bilang I love you. Apa iki cinta padamu? Ayo sendur seneng ora karo kowe. Bahasa Inggris I don't know. Bahasa Indonesia aku tidak tahu. Entek kaya ngono ya. Iki coba ngene iki dirayu wong wedok iki dirayu. Loh, saya itu Ibarat wong wedok iki kaya dene kembang lho Cah Bagus. Nggih, Pak, menika Aja nganti kembang kuwi tanpa wewangi. Dan awakmu ibarat apa kayak Kembang. awakmu yen tak sawang ayumu kayak kembang amben cahyu. Kok kembang amben ki wong lara. Rasane. Wong lara kembang amben iki. Jadi kayak kembang. Masih kembang-kembang sing Oh, alah. ngemu Yen- gondo arum. Yen sliramu tak sawang, aku yen caket mau tak sawang kayak kembang wedi. Apa kuwi? Telek. Gagu. Kembang wedi ki telek kucing lho. Aku wetak ngono macaku. Iki mari Rasane.
Usah kok. Kowe iki nek omong ki ya sing kepenak. Ngene lho. Nek wong wedok mbok ya dirayu ben marem mati. Jare kaya kembang aku iki kembang ora apal lho aku iki. Ya kembang ya sekar ngono Wong kuwi iki ya. Oh alah, dalah kok Lampung 2 dina lho. Kowe ngerti. Lah nyang apa megawe kok ya nyang apa? Nyang apa? Kowe ngerti ra, Dik? Heeh. Dik. Dalu. Dia kok ngelamun to? Ketok ayu ya budek kok saiki. Mas aku. Pripun? Sebabe apa aku Napa? kok ngundutke sampean mie sedap. Lah kiki kenapa? Nah. Mie ki mikir sedap itu indah atau enak. Nggih. Jadi Berarti- pemikiranmu malam hari ini mesti enak di dalam hatiku. Iya. Ya, Dik, gawane, Dik. Terima kasih. Sik, aku nek iki sedap. Kowe iso duk ngene gombal ngene iki duk. Ngene. Kulo. Ayo. Timbang ini jikon stok-stok nih. Jikon stok-stok. Peh iki jan. Aku ki nek wis dadi Kuwi pasugatan kok Pak Ali ta? mboten wong niki pon dodol niki. Wo kanca bakul. Nggih, ngoten. Alhamdulillah. Ya Mas, kene Mas. Jikon Mas tok. Aku Sik, suka. iki. Ayo ngaji pumpung doan. Cacah dumno ke. Ha ditumne kabeh. Anu sing ra kengen lesere. Lengsere aja mbok gawa kok iso. Kuwi dodol neh. Ditekke. Nah, Aku mie godhog. Nah, ini oleh. Sing numpak ning kowe iki sapa kok ya? Dik, Iya, Mas. kabeh iki mung krana bukti tresnaku karo Oh, sampeyan. ngaten. Ning gandeng aku kuwi uripku sik nunut Masku. Oh, ngaten berarti Piye-piye sing nanggung iki Masku ya, Dik. Nah, Ya kowe lak ya dulurku tuwa to, Mas. Ya, Pak. Piye adimu susah lah mbok tulungi to? Ya Ya, to, ya. aku ra duwe lak mbok wenehi. Ya. Lah gandeng bengi iki aku ya ora duwe, tulung genep ana to, Mas. Ben ketok apik ning gone adimu wedok ngono lho. Tuwa iki saka tembung nek metu tetep digawa. Tegese kowe sik diajeni karo adikmu. Aja nyawang propirane ning tanggung jawabmu dadi Reng. sedulur tua ya, Mas. Ya, ya. Sing rasane kowe aja ya aku mek kurban tok sih aku. Iya, iya. Apa? Kene Mas Pak, aku. ngono. Anu. Wis matur nuwun. Pira anu yu. Kuwi lho ben bayar kae. Pinten? Pinten? Wah, bahasa Inggris kok. Wis Eh? biasa to sikile meletek barang ini juga ngomong bahasa Inggris. Jajal, Bos. Bayarana, Bos. Kambiar kae lho, kambiar. kita kam. Lah kok malah kok celuk kambing-kambing. Come here. Dagan koyo wedhus lagi ya. Pinten, Bu? Lho kuwi lho. Malah 35.000. Kowe sak kocluk rumah aku. Ngono. Bayaran 35.000. Iya. Pira? Pira? Eh, Ya wis. Ah, ngono lho. Nah, wis matur nuwun ya, Nduk. Bilang ke Mas Mas Nini. Klutuk. Terima kasih nggih, Mas. Ayo. Bener bertanggung jawab kok Ya. ya, Mas. Masya Allah sik kurang. Kurang. Kowe kok Melok enek-enek. ngempet atimu kaya-kaya dhuwit 20.000. Kurang. Sik kurang akeh. Tak golekne anu Nah, kerupukmu sebagai dumno kono, adik Pak. yang baik Kerupuke gitu. mesakne. Wong tuwek iki mesakne ben lungguh Nah. penak. kok barang lho. Ben nonton Ini, Pak, wayang. ini, Pak. Pundi-pundi jenengan ben mirsani wae. Pundi? Kula gawane, Pak. Pak, rene sadae. Ayo lah kae. Sadae. Dah. Saiki Ah seneng iki bagi-bagi rezeki iki. Nah. wong ki yo ngene iki. Mikir, Pak. Wis. Nah, Mas ini. aku. Ayo, Pak. Oh didumke, Dang didumke. didumke kene, ayo kene. Wis ngono dang dijipuki sitok-sitok lah ya wis mriki, Pak. Balik Eh, Bu, takut kene. balik. Nah, ditung. Kuwi jenenge nganu kritik iki marai kowe supaya gelem dana rasa. Oh, kan biyen aku wis ngene iki. Wong urip ki aja menggur nyukupi awake dhewe tok. Ya kan Ngono. biyen aku ngene iki tau, cuman ora tau tak upload ngono aku. Ora cetok. Oh, alah kan biyen ngene iki. Lah ke. Oh, alah. Lak Oh. penak to. Mas aku. Ya ampun, Mas Ya Jo Klutuk kok ampun. bocah. Beneh ngono Mas. Masya Allah. Ya Allah. Le, gawakno kerupuk kene le, nimo le. Hei, niki coba kene le. Sik aja Baik. kakek kono kene, tele genti. Awas sing randi untu aja njupuk kerupuk. Nah, wis. Engko malah Barang gratis royokan kaya ngono mau. lah iki jenenge dana rasa syukuran ki ngene iki kok ya. Kan biyen ngene iki. Nah. Ini, nah. Iki lagi viral kok. Tapi ben ora. Gak Ngene iki Pak Ah, ah. Ali melu seneng. Iya wong syukuran kok. Rezeki sing mbok tampa ki Ya kae ibu-ibu sing ning kono kae. Dongke ngene iki yo Paringi ora enek kerupuk. salah Lah. itu. Ngono. wis. Anu, Ibu. Bude iki anu lho, untune entek mbok wae kerupuk apa iso kowe. Pun niki gandeng sedaya pun telas.
Ditotal. Ngombe lak kesereten. Heeh. Mangan tanpa ngombe lak ora penak. Iya. Anu akuamu Kok kekno. watuk engko lek enggak mimik kok. Akuamu kekno kono lho sing ngelak-ngelak kuwi kekno. Kowe iki padha bakule njikuk ngombe nyapa to yu? Wah, aku. Gendane itu bakul. Bakul mie gendane tukang gambang. Oh lah iya. Ora cetha kaya layak anggere momongan ngewes. Pun Pak Gareng, Nggih. bengi niki pun sah ujare Pak Ali. Syukuran. Syukuran rejeki sing diparingke panjenengan, Heeh. jenengan paringke yoga sinden Ah. musik. Nggih. Niki Mas Kluthuk rezekine didom kalih bakul-bakul. Wong ngaten. Iki jeneng Gandeng krupuke Pak De ya wis telas. entek. Alhamdulillah Akuane ki ya entek. ndang dibayar to Mas. Bayar matamu ya. Kok nesu ki lho? Bayar wis bayar kok Wis iso. kadung didomne lho. Kok nesu ki lho? Ndang bayar. Kan biyen bangga aku wae. Loh, Lah kowe iki Iya, sak toh, orane sampe kakang kok. Kakang mau aku tambel ya. besok uripmu dimulyake no swarganing Gusti. Kaya ruru wae kowe iki. Loh, kowe sing mbok guwake iso dijoli, ora usah samar. Kaya ruru wae oleh kabar kok sapa kowe. Iya. Ayo tadi bayar. Masaku. Iki mesake. Lah ngene, delok Mbah Kong iki leh marem atine iso lenggah penak. Mbah Kong Nonton wayang. Penggalihe seneng ngemake. Kowe kaya-kaya entuk banyu anyep bengi iki. Kowe kudune marem lho, kok malah pucet Nah. nyang apa to kowe iki? Pucet to mbayari kerupuk berang. Lah kerupuk ki regane krayo. Nah. Lah aku mie. Lho, kowe syukur lho. Lah kowe syukur apa ora? Syukur. Syukur. Ora apa-apa wong ki bunga susah ndek duit kudu tetep bersyukur. Seneng, syukur. Kudu seneng hidup Nah. ini nikmat. Ngono. Ayo ngadeg sing tatak. Nah ngono lho. Nah, Ya. Ayo ngadegmu aja doyong. Jejeg wong Jejeg, lanang ah. doyong. Jejeg piye wis bayar kelong. Ora Astagfirullahaladzim. Asal gak oleh. cangkemmu li piye? Astagfirullahaladzim. Kowe ora tau kelong. Rumah Ya sakit. mek tan astagfirullahaladzim. Lah lek kuwi adikmu ki nyuargane kowe kok ya. Kaya anakmu. Astagfirullahaladzim. Pak Ali, sapa ngerti? Oh alah ya ampun duit sing tak wenehke klutuke kok jebul didom-domi karo bakul. Lah kok duit jong iki kok pagah utuh. So nek duwe gawe nampa putu insyaallah aku tak nanggap Mas Rudi Gareng dagelane tetep liyane lho ya ta. Nah, ngono. Dengane sapa? Liyane. Kok tetep liyane kaya kowe. Coba kowe nembang anu iki ben berhibur. Iki ndang Iki kono. ben kowe dibayar kono. Seneng atimu rasa mikir sing jowo. Seneng atimu, kono. Engko sing nembang ben kritik, kowe bayar kono tuk. Dadi Ndang senenge. kowe kok mepet-mepet rene biasane kowe nyedek rene iki rokokku ilang lho. Kowe golek nggon kono lho. Ora cetha, tembange cukup lintang asmara. Nggih Gus. Iki lintange, Siap. iki asmarane. Lah aku sing bayari mie karo kerupuk ya wis. Oh sik to ora ngrasake ngono kuwi. Kita aturke pepundhene awake dhewe rawuh mbahmu. Mbahmu saka Albadura Laina rawuh. Nggih, sing dalu, Bah. Sing dalu, Bah. Alhamdulillah. Nggih, tas awake dhewe tas kok Lampung ya, dek kapan kae. Sire kon ngejak kluthuk kon nggawa ndase tok. Aku ya gah. Bingung Yo ngene lho Mas. Timbang awakmu yo sok kala ngundel. Ya. Rasakno sik. Ya kowe oleh bagian, yo bayar yo mangan. Rasakno Ben ngerti sik. rasane ngono lho, Dadi Mas. wong ki ngetokke dit terus rasane marem. Mosok 350 oleh kerupuk upil sitok. Rumah saku. Yo Dik. Wong ayu. Ya. Sapi. Roll. Oh. Piye rasane kerupuke? 350. Rumah saku. Wong ayu tresna kukinarya tamba susajroning batinku Wong bagus santep nang rasa atimu tresnaku tulis nang kalbu. diajeng Dina Dia, Mas. Dea kok dina iki. kepiye sakwise ndak pundhutke mie sedap Kritik karo ya bos bosok, Mas.
Rasamu kepiye sakwise tak pundhutke mie sedap karo krupuk rasamu Oh, bunga piye? sanget Kang Mas. Yo kuwi wujud katresnanku. Lah nggih, matur sembah nuwun Kang Mas. Senukane aku. Kowe iki nukokne ya nukokne nih. Aja terus cemongal-congol ngono kuwi ta. Iki padha karo ning lucang sing bayar aku sing numpaki kowe. Sing ibot lek guyu delok. Teh kulino paling kaya. Aja lho. Ora cetha. Yo, lintang. Lintang, Asmara. Sik, Nyapa? Nyang apa? Mana to? Kok sik iki lho ngopo? aku iki sedekah. Nggih. Seneng ra omong. Nggih. Tapi ya tak imbangkan dengan kehidupanku. Pripun? Apa kuwi? Aku iki Mas Gareng tak delok ndek iki tanggapan ning Lampung iki 2 dina. Nggih. Deleke abahamu. Iya. Mosok dalang ning Lampung 2 dina. Pripun? Nyang apa? Tas wek turu kaya ngene. Ya ampun. Ya ampun apa Lampung iki? iki. Ya ampun. Lampung 2 dina. Mosok tas Kuwi cilik wae berharga lho kuwi. Lah, ngene timbang iki Mas aku ki yo timbang ewer-ewer lho tasku. timbang tas ki dadi geger. Heeh. Iki dijolke krupuk upil iso ora? Rumah aku. tas iki dijole kerupuk, iki saji kerupuke, tapi lek mbok jole upil, kira-kira mbuh ya aku. Rumah aku. Upil ki lek wonge pilek kabeh. Yo lintang, upil. Apa? Asmara. Lintang Asmara. Wes tresno ora bisa Sik. Iki mung apik lho endinge iki. Njajal kuwi lanang karo wedok lak apik. Nggih. Njajal lanang karo lanang. Iya, njajal. Kaya ngapa? Kowe dadi wedoke, ayo truk njajal. Wah, nggawa tas ko Lampung neh. Lah nek lanang padha lanang lah terjadi 2P to, Bos. Apa kuwi? Pentung-pentungan. Ora masalah, sing penting 2D kaya Apa kuwi? dudul-dudulan, yo. Iya, nggawa mic no kowe, nggawa mic no. Kowe ya melu nembang no. Yo. Aduh, kurang menjiwai. Kalau pakai ini kan kelihatan laki lu. Wong ngono, Iya, ngono. kurang menjiwai. Aduh. Nah, ora nek Slayer. Enggak. Nah, gila. Nah, iki buntelen ndase. Nah, Kamu harus Sing iki menjiwai. dibuntel melatak bukan mateng dah. Maksudnya iki Harus dingge totalitas. anu apa kerudung ben ketok kowe wanita solehah, ngono lho. Mosok kok. Yen wis tresno. Ngono ya. Ora bisa dipisah. No. Nah, lambene menjep to wong wedok kok kok malah dilati. Ilatmu kok dawa iso dilati irunge dhewe piye to kuwi? Pancen ya lahirku nyidam nyambik aku biyen. Aku ilat kok dilati irunge dhewe iki Aku masang iki. rasuk peranan ulo sawo. Ilat galak kuwi mas aku. Nah, rodok siset ben ora mrucut engko. Ya, coba. Masa belum kamu sudah nyipok gitu. Mas Jajal. Aku nek Yen wis chemistry kudu ketok. Kokono lho iki ning Tulungagung lho iki. Kene gudange seni lho. Yen wis ya. rasa nembang. Ya. Sampai jalan. Aku pengen solo itu kayak sentem loh. Kowe ora slentem kowe peking. Iyan wes tresno. Kok kaya ula to suarane. Ora bisa. Tinggi. Orang bisa Heeh. bisa no. Kritik. Ribon. Perkara kowe seneng monggo, sing mok gejluk niki boyok lho kuwi. Loh, lah Boyok lho kuwi. Loh, ini Kuwi menandakan boyoke kakangmu.
Kok iso mok gejluk ning lara lho kuwi. Riyen to. Kuwi trik apa lara tenan? Niki kalau damel ngeten nanti ada ending terus kita angkat. Heeh. Biar kelihatan romantis. Ha coba ceblokne iki lho gejluk ora ya lara. Endinge Boten. enten. Kok kuwi ora lara ta? Boten. Kuwi teori ta? Teori mengke ten endinge diangkat terus Heeh. dikeplek meleh. Tapi ora apa-apa. Teori. Teori. Entertain. Entertain. Coba pisan kas. Wis. Yen. Iya. Wis. Ayo, muni teori kowe rumah aku. Ndok ku lara e. Ora. Aku ki wis kelangan 3 ndok wabuh aku. Ora. Nesu lho. Ora Iki HP cetha. iki HP. Coba. Kotmu. Gus, Gumehil anu C coba. Gumehil gea. Oh, India. Saben taun nyaur. Apa kuwi? Cicilan kok iso nyapa kowe. Siapa tahu Jaro. Ala kuwi lek wong kono, lek wong kene iki saben taun nyaur. Apa kuwi? Anu cicilan mekar kuwi lho. Wis welek Bocah ora cethok. Kok digoleki tenanan. Yo, nyesal. No, Indiamu ki lho. lho, kersane langsung asli no, asli. Asli. Nggih. Gumehlegea. Mera dirigea. Siapa tahu Yaro. Basok. Kowe basok. Kok iso gua rono gitu. Kambing. Kowe iki blangkone kok mok guak lho. Matane. Kowe iki tak jak romantis. Ketok ganteng iki matane picek kok. Ki lho, jakete Agus lho. Mangsane. Ora Masa enek bintang film India katarak. Peh boyo. Bos. Ya kene Putri Sartono. Ah, tet. Ya. Oh. Sili. Tak ada sinden protes. Iki duduk aku. Pam. Kene. Yo. Apik lagi. Iki iklan tahun 90-an. Iklan apa? Iki sing lahir tahun 90-an mesti Mendiro. tahun 8 lahir tahun 80-an apal iklan iki. Iklan apa kuwi? Rokok. Oh. Ngono Neng kuwi. pantai. Oh iya no rokok Nang pantai, pijet-pijetan. pijetir. Iki sing lahir tahun 80-an roh iki. Kuwi sing di TV. TV. Sing ra di TV. Ya selalu apa-apa. Isine mek nyetel radio sal sepuh. Aku ora cetha ya. Iki jajal sekali tempo iki Mbok Caca ben ngaturi tetembangan. Siap. Jajal tembang sing jauh dari bahasa Jawa. Apa, Mbak? Tembang sing jauh dari bahasa Indonesia. No, Bos. Aku kulino lek nang omah omongan karo dhek iki nek akeh wong aku mesti bahasa Inggris aku. Layak no, sampean saiki mau kuncine akeh ngene mah. Apa iki? Kok kunci? Kunci Inggris. Kunci Inggris nggih ngutil montore kowe ya. Lah nek ming lagu ora Jawa, ora Indonesia. Nika Mas kula pinter. Bisa ta? Oh, lah lagu ciptanya sendiri ini Saya- sebentar. Kok kowe nyipta Majarata ta? Lah, Nyipta tembang ta? Ampun. Jajal dudohno aku pengen ro. Yang sebentar Wah. lagi rilis, Bos. Lagune rock. Rock. Piye Mas lagune? Wah. Inggris tapi judulnya Maybook. Oh, Maibu. Maybook. Wah, bahasa Inggris kuwi. C. My book. Mail. Dadi kuwi Minor. artine bukuku. Kayak cah sekolah ngono maibu. Bukuku. Ya coba. Digarap piye iki? Garape. Rock. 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 Ya, Pak.
Dudono jiwamu Se, jiwa se. rock. Minor. Se. Se minor. Se. Sing ibot wis ora ro bedane C karo D. Nah. Kok kaya pedalaman ngono? Ora instrumen saka drum sih apa distorsi saka gitar. Drum. Oh drum Oh dulu. drum. Nggih. Drum-druman. Tak. Sedek dek tak sedek dek tak. Kuwi ora rock, Bos. Nek Loh, iki slow banget. awalnya ngono sih. Oke. Tak ledung. Kalem sih, kalem sih. Oh, basse deng-deng-deng. Ceng. Gitare ceng Langsung pleh. Apa kok plek-plek iki? Icik. Bocah ora cetok, Gang. Dirungokne tenanan kok menggak-menggok. Jelas. Maca rock kok. Aku sing tak pikir Sitok ora? Yo, maibuk. eh Maibuk Piye, kuwi lho. lho piye? Ngarang lagu radio nekke. string. Yo, Koplak itu aku ngomong. Aku mau muni ngono iki kleru. Dek strak ngono lho. ya. String sih. Kucinge sapa kae? Ledak. Iya. Oke, maibuk. Ibu. Jiwa bila jiwa Maibuk. Maibuk. Wes, jan kaya band Jakartanan. Maibuk lagi. Judi lagi. Maibuk lagi. Lagu apa kuwi? Maibuk. Wong urip aja sok ngapusi lho. Lah ya. Awake disekseni penonton sak mono mbane lho. Lagi Eh? maibuk. Lah kok aku mau bodokne? Aku iki mabuk lagi iki. Lah ya. Lah kok maibuk iki lambemu lek muni mencele apa piye? Ayo, anu ki mendemen nemen ora iso muni maibuk. Sampai iki Rumasaku. jenenge ngene iki menipu publik iki. Nah, menipu pabrik kowe. Dadi nek ngomongke lagu kuwi sesuai. Iki Heeh. pencipta lagu. Piye? Lho, contone adimu iso ngarang lagu lho. Kok meng mbok duduhi mebuk lagi iki. Jan. Ora Ini cetok. paling tidak itu konsumsi secara musikalitasnya itu dijaga. Nah, Coba ngono lho. Tak gaene rock ya rock tenan, pop ya pop tenan. Pop tenan. Rock ya rock tenan, luar negeri ya luar negeri tenan ngono lho. Rock tenan, Coba. pop tenan, C musak piro? kron tenan. C mayor, C mayor. Akhire popcorn. Coba. Deh tak. Coba stop. Nek ngisin-ngisini sesuk aja nyanyi ngawur rek. Kowe kena undang-undang apa ki perubahan lirik bayar. Tenan kowe. Mulane lek nglirik apa-apa aja ngantek nglirik pemehane tangga. Kuwi lho. Iso Kleru. Jane iki nyanyi apa maling kok ngelirik. Lirik itu lagu lho. lirik lagu kuwi lho. Ayo, tak gawe Don for Sal. Ayo coba. Ini jelas. Don Ini. itu apa? Don itu turun. For itu apa? Untuk Dan Nah, untuk Sal itu adalah Sale itu adalah apa kortingan. Sal. Berarti Kae nek nggone mel-melak. Lho. sel. Nah, sel. jual. Nah, ayo. Sale. Don for Sal. Coba. Tadi Iya. tidak untuk dijual. Ayo. iki lho iki Iki lagu bahasa ya. Inggris tenan. Lagune angkringan. Contoh Tidak. Good night, ladies and gentlemen. I'm my sister. I'm my father. Are you understand? I'm song and the double sorry. the song. Don Borsa. And Don Borsa. And Don Iki tenan iki. Borsa. Don Borsa. Dondong apa salah? Tuku cilik-cilik, laku cinglak-cinglak, laku tinggi-tinggi. Dondong apa salah? Hop. Dan Hei, Lah iya. apa kuwi mau? Don Borsa. Lah iya. Dondong apa salah?
Dan salah matamu picek. Sing anu kowe. Kowe engko lek kena peraturan melirik bojone kanca. Wah. Dadi gawe kowe. Yo ndok tenan ndok. Yo, WhatsApp. 0 lu 4 mo 6 tu lu tang tintang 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 cendol awet yo WhatsApp Ya apa neh iki. Ngene teko Lampung lho. potong kamu ya takon abah to kok rumah ora cetha kaya ngene iki berkah yo lagune Amin. WhatsApp What's up? Yuk, sikat. Ana Mbak Putri Antono. Putri Sartono Antono iki sapa? Aku gak. Antono iki sapa? kowe ngelis Aku kelingan gitarisnya God Bless ki lho. kowe ngelis jenenge bojoku tak Antono. suwanggo rumah saku Iya, kaya Antono. yo mbakmu hoi Yuk, what's up? Oke, ya. Sing dadi angen-angen kuwi ning luar negeri kono enek dangdut ora ya? Wah, Enek wong dangdut wis mendunia kok. Niki ada. Tapi melane suatu kebanggaan bagi warga masyarakat Indonesia. Ah, Jadi apapun bentuk genre lagunya Ah, yang bisa dinikmati sesuai dengan kualitas dan kuantitas dalam musikalitas Indonesia. Ah, Nyatane di dangdut nih di jaranan nyatane ya Pak HP. Panggah masuk. Betul. niki riyen kula nate lho Gus. Piye? Nalika kula tesih ngamen niku nggih ndamel lagu-lagu barat tapi saya ganti Ngene-ngene dengan iki. Jawa nggih. Wo diganti Kados Jawa. Ingson Liwet nika. Anu inson liwet. Ah, Ingson Liwet. Lagune Nah, iki lagune Boyzone. Boyzone. Ah. Boyzone. Mak sabar dhisik yo mak. Terus Josok kaya ngono. Yo mak terus mikir tak rewangi kerja parkir kayane mung malah trimo mampir. Panting kentil ranggoling tepi sanggo anting-anting. heeh. Iso ngliwet aku wis bejo banget ora usah mikir sing ruwet. Iso ngliwet kuwi wis bejo banget ora usah mikir sing ruwet. Iki lagune Boyzone judule What It's Only What In One I Have to Take You Her Away. Ngono lagune ngono kuwi. Oh, baik. Aku Iki lho, bocah iki angger wis kena krupuk upil ya ngene iki. Lambene nggih Inggris enak ngono model iki. It's Only What You Want to Take Lah kuwi sing anu ora meng sampean tok. Nggih, nggih. Masuk sing ngedram kuwi koplak kuwi ya. Nggih. Kuwi nembang Ayu Sleeping digubah basa Jawa. Ayu sleeping. Heeh. Ayu sleeping. Kaget tok, ayo Aku ngono. percaya lek sing koplak iki nembange Ayu sleeping. Kuwi isine lagune Kuwi intro ning sleeping. Wih, judulnya Sleeping Relax. Masaku lah ya. Ya, relaksasi. Oke, ayo. Iba, Pino, Cibo, Kejes, Babuk di Babuk baca baca lawan kalau baca lawan Intan, util ko. Kayu. Tak goleke pesinden sing cara daging ngono ulet rodokan. Saking mulutnya gelungan. Gelungannya kayak daging digodhog ora memet. Apa? Gelungan. Digodhog. Nggih, nggih. Nyapa tok kok godhog gelungan bareng. Lah rupane mangga coklat. Rumah saku. Lho iki jenenge warna-warni, warna-warni wanita ya ngono kuwi. Sama iki temu teng Lampung ya? Temen. Numpak kapal. Heeh. Saka Perak ning gone ndi? Ning Kok Perak di Tanjung Priok. Perak iku nang Surabaya. Iya, aku yo lali. Merak. Merak ya? Ya. Merak ning gone ndi sini? Bakauni. Bakauni. Lampung, Palembang. Bakauni. Heeh. Ketemu iwak lumba-lumba lah.
Gaudi. Jane awakmu arep dijak mbakmu terus ya diwehi tali terus diseret. Wah. Diumpan. Wah, iki kimpul Ojo, pancing. Kok mesti ya, Mas, aku. sia-sia lho lek karo Mas. Coba iki mumpung ana Intan, Iki. ana Mas Klitik, ana Mas Lutuk, aku pengen sampean petunga wong telu tak wewe wektu 3 dina. Alah, suwi Kesuwen, mentep, Bos. Pak. Kesuwen ya. Telung Wis. dina apa kes? 3 detik. Nah. Nembang duet bak apa bebas manut panjenengan. Iki mau lagune kan barat. Ah. Iki Indonesia sing berbau dengan nama khas Pulau Indonesia. Apa, Mas? Bali wi, mesti. Kalimantan. Oh, tak kira lagu Bali. The woman for Kalimantan tadi. The woman for Kalimantan. Kalimantan. Oke. Heeh. Yes you. Yes, this good ya. Oh. Yes. Yes. Yes, Yes anak kotes jenenge Beyes. Yes. Oke, Beyes, Nah, Beyes. yes, anakku tes jenenge Beyes, dagelan Jogja jenenge Rabies. Tang itu ora ora jenenge Rembes. Nah, domong. Yuk, sikat. Yo, The Preven Kalimantan. And the Bahasa song, Inggris kok. the song and the campur sarian. Yes, and entek 30 kerupuk karo aku kae. Yes. Ya wis ben. Ayo. Sikat. Sakra budaya. Ya. Indonesia.